Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Neneng teman-teman. Ora aku lho nggumun tuku chicken didol lho chickenku. Piye ngono lho. Kok iso? Ah bener. Lali aku. Mah. Pentole nak sing dobel iki lho. Kak ngene iki kan. Ya enak nek dobelene siji yo sengkle to, Doy. Ya Allah. Wong kok ning ndi-ndi yo pangga milih loro. Ndak apa? Enek kulit iki tak. Yo gak sinkron nek siji kok. Makasih banyak nih. Dipok. Karek 17 tok. Apa? Bahan juga. Sing kari wi lho. 17 kilo. Lah sing ndek ben gak bagian aku. Jadi bisa kita setengah jadi. Ora bagian. Pesenan. Oh, wis pesenane wong. Oh, alah. Betul. Ya wes ya. Assalamualaikum. Oke, masih segak wong. Kalau kaget aku. Tandonmu akeh menebrabang wi. Eh? Kowe nganu carane sales ya? Lah aku kan menerima grosir dan acer. Dijual lagi dan acer. Yo yo to, rondo ra gelem obar mangan apa? Ngapain iki lho? Sek 6 lede-lede kerja. Ngapain iki lho? Oh, Mae gelem bojo sing loro. lah wong bojo wis loro lege. Golek neh wong. Lah mama muda kok tutup to, Doy? Ya pulang ke Magelang, ada yang hajatan di sana. Oh, Tadi sudah telepon. Nanti katanya Selasa kalau nggak Rabu ke sini. galau wae ditinggal. Nyapa gala? Oke, nanti itu berapa? Tekong. Ditawarin pekong ngawur. Lah dia naik kae. Sapa? Mas ular. Kopeh kena Gue lo ditawarin pekong. Sapa aku urung kenal kok. Makane kowe kenal. Tah, penguasa gudang. Lah aku engko dijak itik-itik ning gudang. Ora apa. Mana gudang kok trae. Kamu cek kan ngono? Ning kono. Rip, eh? Entek resik wis e. Sing ning sawah ta urung. Udah tunggu. Akar gesek karepku tapi lali ya. Bujuku ngejak ning golek pempes. Ngasak kok. Akar ngasak to, lihat tiban. Bujuku kayak lah lagi teleponnya ngomong ngelingno, ojo lali pempes anak entek lho. Aku oke. Wis cek belanja klambi berapa sih? Lah, Eh? lah. Bayar iki kode kok ngono lho ya. Ah, bojo niki ora tepane klambi lho. Iya. Sing penting mama muda to. Ngono lah nganggo jowo apa. Apa ta ya? Lambi wis lalu ditebak. Endi lho kayak muni ora ngono lho. Oh, lalak ngarepe kuwe. Ngarepe ora. Iya jujur perasaane. Iki piye to konsepe? Apa ta? Iki belakang, omah belakang. Mas belakang piye to, Mas? Nanti tutup Ya omahe. bles. Ya wis didepno rono ki calone digawe rukune. Didepne ning ndi ngetan? Omahe rono lah tapi sing kene iki digawe rukune. Maksudnya lemahe kan ijik to, iki digawe rukune kuwi carane digawe ngono, Bos. Gak salah jalan room. Karaoke wis to. Iki telagan ki makanan ekstrim sing rong anak rika-rika. Cari-cari. Yo, rika-rika. Rika-rika bekecot nyambe ngono to. Aku lan lho gorene. Kecot ora tau mbok WA lho kan. Ditipno kene. Lah wong sik ben leh muni nek enek didih ayam mbasane ganti neh, nek enek didih sapi ngono kaya repot to. Bakulanmu apa tas ini? Yo sembarang tak dol. Masuk piye didol kok. Pitik. Main mana lagi netes sudah didol karo Nining. Pitik warna-warni iki mbok goreng. Lah pengepule doyok ki apa to dienggo Kentucky? Main betul 5 wae. Kondi, kok kidul kae?
Kopi tak suka. Udah aku garis apa gatel loh tak. Mek randang mbok gentor banyu pilek watuk engko. Lah iki wis watuk pilek kok. Ya enggak peling. Iki aku di arep sujling karo lurah. Ya. OTW ta wonge. Terus tak balesi. Wong iki mulai kok bengi lurah. Lah ya wonge kan. Nyapa to mbok zoom rene iki. Itulah yo. Iki tak kuwe kok gak paham to. Padha iki barang kok. Padha budel iki aku kudune ngerti. Sesama ndepel rasa ngono kuwi. Cara jejeg barang jangan ada kok lak padha. Durah aku, Cuk. Yo, jadi kowe iki pas. Kalau masalah buat tumpahan diklik, masalah. Ah! Kok iso diteparin? Ya tadi. Tapi penak sing dhuwur kok. Ya ya. Dhuwuri biasane. Ya Aku ngalami sing pisanan ke. udah. Piye? Hmm. Tasik piye? Dhuwuri piye? Gede, dawa. Oh, lak sing kepindo apa gak? Sing kepindho ki ndepel mbutel wonge. Kowe waduh. Waduh iki. Sote kowe waduh yo. Wonge ki luwemu ndepel mbutel ngono. Raku iku. Lho, ya nek ora tak kowe karo ribut Lho. padha makane. Mes 11 12 kok. Menang berok wis kena ditekeri. Aku mau berak tak piye to? Lah, Menang awake tok katik. Alah-alah yo ngono kae lah. cara cilik. Cilik dawa langsung rada dhuwur iki terus yo rada lumayan nek ngene. Iso tak telak ora. Ya ora iso, tapi iki carane pas belas. Kuwi omongan apa to jane aku ngumun kok. Lah sing ngomong iki kono dhewe kok. Kita ki lo meneng ae. 13 ya. Kiraannya nih. Apa wi? Maksudnya dhuwure 13 14. Yo. Karo sapa? Anu, telung nyarinan. Tolong nyari yang mene. Iki apa kok? Iki suwek. Kuping kita lho, Tur. Lah Terus nyari lho, mati lang iki. teragu rame kok. Piye to? Nek ngene catur wis sak nyari paling. Nyari sak mene. Iya iya sak nyari. Ora enek mene iki. Setengah jari. Sasake. Sasake. Wis telung nyari wis yo. Mangap to. Gak patah. Ora nek ngene. Pikiran tekan kono iki to. Ora nek ngene catur ki paling volume sak nyari. Masa kene catur Tur. Gak apa sak leh nyeluk ngono ae. Catur apa munjuk kok. Tapi ulune delok. Nyapa? Nyapa? Ulune Ulune nyapa? malah ketel deh. Yang sakit kok. Ora, wis cara piye ya? Enggak ngomong jelasno yo. Kita. Ya, ora apa-apa. Wis 18 plus sih gak apa-apa. Cara stamina Keren. yo. Alah, urung wis. Tapi nek volume mbuh. Lah, stamina greng ya. Lah, lah. Wis, Lek. Assalamualaikum. Teko pupu bareng lah. Ya lho. Hmm. Lah wis. Rada pede, misalnya rada pede, masih kecil tapi rada pede. Stamina bagus ini. Ya cara brambang ki mbuh gedhe mbuh tanggung ngono ya. Ogol, ya. Heeh. Tapi nek gedhe tanggung ora Agak diulu. ora masuk nek gedhe tanggung. Agak diulu diri nyapa? Stamina apa gampang loyo? Ulu piye to? Dari dirimu. Gitu. Ya loyo. Sing lagi enek ulune kaya aku ngene iki, staminane Lo. weh. Bobet apa? Jamu sik ya kowe. Ya aku ora tau jamu. Ora tahu tapi gene ngulu ndok apa kae? Ndok tek Jawa. Yo pitik Jawa kuwi lak awak kemang-kemang kesel bar pijet iki lak gak diombe ning ngono kuwi yo. Lho, tambahi sprit. Lah. Awak ngombe sprit iki gak pantas, sprit gak tau. Aku paling ngombe kopi. Maksudnya diublek karo sprit. Kuwi tenan ora. Tenan.
kadung dijajal tiban padha wae percuma. Ora. Ora nak adune. Biyen bojomu wis tau kok kaya tau. Kok rene adune kan bisa to ya? Lho wing Sing biyen kuwe kel takok kel. sing biyen kuwi lho wis tau. Kuwe kuwi lho. Sing di Tamuanmu lho, sing biyen. sing iki to, lha nek sing butel ya ora. Ayo sing tau mbok gekno kuwi lho. Iya. Dadine iki. Ya, lebih loro. Terbukti kan, Mas? Heeh. Wah, jengat-jengat nih. Heeh. Jadi kayak gini Ibra berarti yang termasuk Jawa ya. Ibra iki Kowe dadi. aku gak menilai aku. Jadi jadi cilik Jawa kuwi kita rada Jawa kuwi modele. Mulai dengan tangan di sini. Tapi nek jere wong anu lho, Piye? sangka jempolane nduk jempolanmu. Wah ngendek. Ala ya padha ya. Terawang ndek kok. Nyapa? Berarti ya ndek ya. Ndek yo ben ta. Lah jempolane padha sak mene Sak mene kabeh. Lah wong kuru jempolane ya sak mene iki. Nyapa? Butel ngono kuwi lho. Ora iso lah jempolan sikil iki bohong ternyata. Aku tahu Ya, tapi mitose ngono lho. tapi bohong. Dedek iki. Ya lagi dawa wae. Yo, Ya lah mesem. Mesem. ya aku percaya lah Jawa. Aku roh wong lanang iki kena mbok anu ki anggere tangane wis diompange dawa-dawa ya dawa nih. Lho lah iya jere sangka jempol nek ndelok kok. Iya, jempol ya. Heeh. Sak mene ta utel ki akhire. Wah kok. Ngodone ndi ya? Ngodo iki talenono bola. Ya tau ning wis gedang kae we mlayu wae kretek mara ning guri. Yo, Ngodone ning ndi nek ngadot. malah peloh to wing retak. Nggawa ning Solo wing omalan. Oh, Solo yo ben ta. Tekok iki lho. Digodi malahan wing. Gede iki. Malah godi. Diwane kerdus kala. Apa? Digip. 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 Cok. Pikrane rasa teko ngene iki ya. Lagi gue sugihan doyo apa ya jane? Kuwi ngono hasil ribut sing gawa Brabang Rudin dan Komar. Iki aku Tapi iso jumbo men. ya wis sing idul iki weke Rudin, sing lor weke Komar. Kuwi hasil dua adik kakak. Jumbo sekali loh. Kuwi yo nggo sugihan piye to? Kuwi lak nggo cacang ngene timbang diguwaki ning kene kan tak gantung ning kono lak wis garing go mulai. Ini enak seperapat loh. Ya kan lumayan toh. Lumayan. Tutup sik Tor. Gak iso nutup aku. Tutup, Ra iso nutup. tutup. Aku gak YouTuber kae lho. Ra iso nutup. Ora tak tekoki le bojomu ning ndi? Gak duwe. Lho, Kuwi lak pikir nine ngene ndak. Gak usah. lah mbok gua ning ndi sing ndak ben kok meni ra duwe. Kok Iki merek bojine neh ta. berarti nyolong le bojone wong. Ya sing gelem kuwi. Saingane karo bojone tok ya. Ora oleh ngono wi. Saingane bojone tok kok. Nek rondo oleh nek bojone wong aja. Dosa. Lumayan awakmu dhewe ya. Heeh. Ngerusak pagerayune wong ora oleh. Ora. Nek ra mati sandang pangane mati wonge. Ora rusak. Oh, lha piye nyileh kok Kono sing gelem padha ae kok kono nyolot merusak. karepmu dhewe ya. Ora ki ora tau ngono gak duwe aku gak duwe. Kosong ra. Umurmu pira? Umur 29. Lah kok tuwek guntur. Gawe piro to? Aku 17. Ya to barengane mah. Wi wayah wi wingi nek randang mbok sepuh nek kaplak. Kok Belas iki. Lah minggir takon ae. Nyetan ning ndi matamu? Tapatan to. Oh, prai. ning ndi? Nganjuk ah? Gak aku. Ya tapi apal pojok. Lurah iki lho. Kowe bakul ning kono. Iya, gak pulang. Ugal wong-wong. Gak oleh tur Ora kira aku tah. dosa. Sok. Ngaji ku web yuk. Ini mondok kok. Mondok. Tutup sik. Ora iso kira. Iso iso. Gak iso. Agi to. Gak iso. Lho, lho. Gak iso nutup aku. Kan nutup aneh iso. Buka tak ya. Buka tak iso. Tetep angel ya. Biasane bar ya diklepat ngono ya. Ora iso apa. Ora ribut. Kata-kata no, kata-kata hari ini. Lho,
Piye to? Wis iso berkata-kata aku iki. Iki mau menenge lho, walim sitoke malahan. Ngomongi Agak sama ngomong wibu. alim nek iki mah. Justru menang-menang iki malah kudune mbok ngene lho. Aku wedine dicathek, Tur. Heh? Wedine dicathek. Ya jelas kuwi nyatek. Kuwi jelas-jelas Jawa barange. Kowe kena kuwi tetep langsung mangan. alah Kaing. Lah modele malah sing meneng-meneng kuwi mah bahaya. Wong lak sing cewawak-cewawak iki malah gak bahaya, tapi lak sing menang Yo. wong wedok menang, wong lanang menang kuwi bahaya. Omonge sapa? Alah ngeyel. Wong wedok menang kok tibaan semayanan ning njaba ae. Jilbaban. Wis jelas to. Kok iso? Ya, ngene. Jilbaban mlebune ning room. Ora masalah ning Ora masalah ning rumah. langsung ceki. Langsung Kok Berarti pengalaman, Tur. ceritane doyok. Lho kok ceritane doyok wong sing Ora tahu, ngomong. aku ora kowe tahu. kok. Wong sing ngomong ki lho kuwe kok. Maaf semuni doyok. Doyok iki pengalaman. Dah sini doyok. Berarti nom-nomane anu ya. Mesum lho doyok. Cara mana pemuda ora iso. Wong nom-nom masuk iki. pemuda aktif cara mana? Lah dina buat orang gendut nang rumah ki apa to? Lanang iki biasa to. Karo babon bakange rada munjuk. Ya ta ada. Kok iso ora oleh gelut piye? Lah nek ora ngene iki. Ora pakai. Dangkrek. Ora maksud iki terah mbiyen wi kan jenenge kaya kowe umur 20 tahun. Selikur 22 wi emosi tinggi, Bos. Wis biasa umur sak menung. Emosi apa nafsu? Nek ngerti to, edokamu digandol karo kancamu apa sapa lho? Roh kowe ora emosi ora to? Wis zaman Nokia ya. Lah. SMS kirim 2 gratis saya betul sih. Anu, udah ya nggak usah dibalas ini nomor ibu aku ngono. Udah ya enggak usah dibalas. Anu gratisannya habis. Aduh. Kowe pengen liwati zaman kuwi apa ora? Tur. Lewati to. Tapi ini Lho iki karo aku lho, isa aku lho. Lah ketakok ya. Lewati Paling anu ora SMS-mu ngene. Nanti ketemuan di tempat biasa aku tunggu ngono. Iya, ngono ya aku. Pulsa aku habis. SMA tapi. Bos baru lulus sekolah ki lho. Kosong ngantek saiki. Piye ya jalan ngene. Berarti sepuanmu kurang. Nyepone ngono. ndi nek nyepone? Ning nggonku wis rasa bayar nggo gula bubuk tok. Lah iya. Gula bubuk sekilo. carane nyempuno Iya, piye? iya, carane. Lho ya kuwi rahasia to. Lah mosok nek dokter arep marai ora. Ayane kono dhewe ya. Aku itu lagi sawedon mamplok. Gak iso mulai modar. Ayo Guys. Ya ora, ya panggawe engko malah jaminan hasil Malah di goleki tempat. Ya ora jaminan hasil di tempat man. Bayar Kok goleki nek. iki kok piye to? Bahaya ya iki. Gak sah. Saran elek aja. Wedi aku. Lah wong model gula bubuk lho kok ora bayar lho kok. Lah kowe lho nek nang Mak Empot, apa kae jenenge Mak Erot, kalau larang kok Lah wile. Tenanan po ora. tutup sik wis. Gak iso nutup. Wes. Wes nutup kuwi lho. Cepet to wis. Piye? Doyok lho sing iso. Yang cek ngeplok apa tadi kono? Endi to? Cek lho malah ngono. Rambutan ki wis bare. Gak ro. Cek lho pikirane cerahno. Lah yo wis ndang wis. Wes apa? Ning Wes. sel mi ono gimone. Sapa? Cek.